Besar malih ingin badhe foto monggo giliran maju kersane wonten kenang-kenangan nggih mboten usah sanggo rungyu tawi sungkan-sungkan mangke maju dipun atur kalian kadang-kadang foto syuting dipun lajeng Mbak Dila. Selawasi.
jenengan nyanyi kula pengin sone penak kok kok ngawi ya. Pengin pripun, Pak? Pengin ngrasakno son kok ngawi. Saya ngawi to niki. Nggih, saking gedung galar. Lha rene wingi ndek wau saking cepu ngoten. SA cepu mriko mboten. Oh, kuwi rak gone leren danang to. Oh, mboten. Lha Mas Denong ndek wau ngoten lho sanjange, Pak. Dikiroi gone leren kan SA cepu ngono. Nggih, mriko to, Pak. SA gedung galar ngawi. Oh, mriko nggih. Danang ngawur. Ono Mas ngawi gak cepu lho ya. Oh, rumangsamu. SA gone kolam anu ngisi korek kuwi to. Jadi mana itu panggung apa tuh, Pak? Ngisi korek. Oh, ngerti. Yang ngisi suwi, yang ngisi suwi, terus sing ngisi terus lari nangkono sebengi. Oh, ngerti. Murah lah. Oh, pinten, Pak? Bisa zaman aku karo denang ke berenang, kalau lurus. Duh, tau jajal ya, sampe. Loh, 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 aku gak tau rono loh, Mas, ya, Tom. Oke, tau saya sekedih, Pak, Gie. Gih, monggo, telasaken.